Bergenjong, pak pong, waru doyong. Tidak ulun ronggolawi, moro agi juga ro. Tidak ulun, ulun kang prapto, ono ing pengarbanmu, sang resi kaneko putro. Bergenjong, pak pong, waru doyong. Tidak ulun. Sang pukulun batur naroto nyadong dawuh moro agi maturo senajanto jawoto iki wis pirsa
neng mungguh gamblangi nganti jeneng kita Semedi meminta neng kesaning jauh to mengko karep apa dina ulun tuk sampukulun simat kepunden salaran abrak mban jauh dalem sang cuita ratu kencana iya ingin pari kedah kula sakit nentremaken negari Majapahit keker saking trekaipun Wuru Bisma nggih minak singgo adipati Blambangan pramila duh sang pukulun kula nyuwun dawuh supados kula sakit nentremaken negari Majapahit kanthi margi punapa kemawon kanthi pitumbasan punapa kemawon kulo badhe nyagai ditaulun wis dadi garising kodrat yento kang bisa ngalahake Wuru Bisma menak jingga namung jeneng kita amarga jeneng kita dadi jagoning Jawa to ngono blekodok nanging dadekake kalurahanira ditaulun lamun to mengko tandingmu lawan Wuru Bisma menak jingga bisa ungguling yuda nanging aja kaget lan jeneng kita kudune sumadya kasendhal mayang sukmamu dadi jangkeping para jawut Terima kasih.
menawa kowe bisa ngenteng-ngenengake pikiranmu utawa penggalmu. Matur paling resane pun Kakak. Kang. Kula kalian penjenengan lan putra-putra kekalih. Nembe iki mawon lomban wonten tengahing samudra. Baito kasembyange mbak tepi. Kula lan putra panjenengan saged dipun tulungi. Nanging kang Mas, panjenengan dereng lereng Baito kula wau panjenengan Kanjeng Adipati. Oke, Koro.
abdi ing Kadipaten Tuban. Mung sira sawiji keng kaparak marang panjenengan. Matur suwun sanget kanjeng Pak. Mung sira sawiji keng ndak percaya. Ing kene aku kepengin midhangetake sumpahmu. Sambung lawan katentremaning Kadipaten Tuban lan negara Majapahit. Kanjeng Adipati Kulawe Uden Kulo. Kulo ngrumaosi gesang wonten ing bumi Tuban. Ya. Mukti kulo wonten ing bumi Tuban. Ing mriki kulo badhe sumpah wonten ing pengajengan panjenengan. Ya. Siso-siso gesang kulo badhe kulo abdiaken wonten ing bumi Tuban kanjeng. Bagus. Yen kaya ngono sliramu ora lali nalika sepisanan katompo dadi abdi utawa prajurit ning Kadipaten Nani wong sopati dawuh dalem kanjeng. Wektu dina iki panjenengan ngersake budaling medan logo mbengkas karya sukertaning negaring Majapahit keng kasababake dening Wuru Bisma ya minak jingga. Ora ana loro mung sawiji keng kapiji nderekake tindakku mung sliram. Kula prajurit ngistokaken menapa keng dados dawuhipun sesembahan. Yen pancen sliram ora kabutan nderekake tindakku wong sopati dawuh dalem sang sinepati minangka kanggo pepayung kasugenganku. Aku nyuwun sadurunging budaling medan logo bedol songsong tunggul logo. Menapa pangapun semipun ingkang kathah kanjeng. Mungko kula tulih jabel pangantika panjenengan kanjeng. Sebab apa sliramu matur keng kaya ngono? Awit menapa menawi toh panjenengan menika nembe kewangkon kalih piyat keng abdi dalem sagah ngemutaken kanjeng. Monggo katuran pirsa kanjeng. Duk rumuwun nalikaning keng rama tasih sugeng dereng murup kasih dan jati menika nate mitungkas dumateng kula malah kaporo kanjeng sampun kasrat wonten ing delancang seta menawi to songsong tunggul naga badhe panjenengan kersakaken keng suwados abdi dalem bedol kawontenanipun songsong tunggul naga tertentu Tuban badhe berubah. Monggo dipun cabaraken kemawon kanjeng. Wong sopati nalika kula kanjeng. Aku salah sawijining prajurit. Aku kepenangane saka goreng negara Majapahit kang darbe tanggung jawab gedhe tumrap tentreming negara Majapahit. Kula mangertos. Yen ana payo-payo negara Majapahit aku mung meneng. Aku mung mendel. Dinakku aku ora tanggung jawab marang kewajiban. Nanging katuran menggo kanjeng. Menapa panjenengan boten welas dumateng sedaya kawula wonten Kadipaten Tuban? Menawi toh kelampahan Tuban badhe berubah dos pundi kanjeng? Sing asta pangosing Kadipaten Tuban panjenenganku. Dudu sapa sapa? Paniki. Lekasku kaya ngene mergo pisanan termake negara Majapahit hongko loro. Yen Majapahit tentrem urung tanurung Tuban uga melu ngrasakake katentreman.
pesto aku. Seliramu aku. Seliramu kau prajurit. Yang sumpahmu oleh ngeresaku tok pesto. Betul. Song-song tunggul noku. Sang Sinopati Ronggolawe dawuh dumateng prajurit Wong Sopati. Kang supados bedol kawontenanipun song-song tunggul noku. Badhe kula estahaken tindake. Thank you.
Menawi sakit sanes udal kemawon awit menopo menika sak tindak panjenengan mangkaken sawer welengkeng medhot margi kaji tekesi ujaring para winasis keng sampun hanimpundhong menawi to tindakan mangkaken sawer welengkeng medhot margi tertentu bakal nemai praloyo Adipati Ronggolawe. Menika wonten suwantenipun peksi gagak Kanjeng. Adat lupianipun Kanjeng Adipati Ronggolawe. Menawi to wonten suwantenipun peksi gagak. Peksi gagak menika badhe mangsa wangke Kanjeng. Tertentu badhe wonten bebaya mati kondur kemawon wonten kadipaten Tuban Kanjeng. Aku ora menggalihake para kawula king dadi Tubanten teng tak penggalihake kiswa mendarat Adipati huruf bismeng blambangan kaswanake negara Majapahit kandhe kuwi aja cilik ati aja wedi gedhe tereke tindak Kanjeng Adipati Ronggolawe kondur Paman
rongga luwe mah barang ketemulan pun paman ngaras foto isih kelingan yen pun paman sule wong tuam panjenengan pamundian kula nggih mah ya yen sliramu ngakoni pun paman pepunden nggih paman bakal meling lan sliramu pripun ya paman aja bacut ki niatku penggarwo sang Juwita Ratu kencana aduh paman rongga luwe nggih mah niku pun dadi sumpah lan prasetyo kula lho mah umpama ora kelakon garwo Sri Suba Siti kencana wungu sumpah kepi luwung kula tumekaning pati mawon lho mah awit kula menuhoni kalian dawuhipun rikala sinuwun Prabu Bramatunjung Loman rikalane sinuwun Prabu Bramatunjung iya damel sayembara Loman sinten sing sakit mendarat kebo markrewet badhe dipun dawuhaken kalian putranipun Loman nah sinten sing sakit merjaya kebo martuwe iya lagi kula sama bener pancen kowe sing bisa ngendarat kebo martuwe nanging ganjaran loro cacai supaya milih kowe wis milih bumi ing kadipaten Geranti yo kadipaten Blambangan aja ngluputake sang Juwita Ratu kejarungmu lamun ora kerso tok kundut karo bali ana blabak mboten mah enom tak iman apa ora kula jenengan jawabke nggih mah nggih jenengan jawabke nggih mah umpama ora kelakon dawuh keduwung mati nggih mah pati Ayo, ulo lurae.
Dale aku wedi karo paman Gorwero. Sinten ingkang dados petalang dipun singkiraken kemawon. Singkirke yo yo. Terus
Senono lan iki. Besok karano pandan simpe. Thank you.
jenengane kuwi ing papan kene. Besok yen ono rejo arjaning jaman karana waktu rongga. Thank you.
Maman Ronggolu wese Ronggol awe tase sugeng nanging abine pun kena sanjata lho. Mula jumbo karo kondangan dan Maman Ronggolu e pancen wong sing gedhe ya ya ganti Maman sing duro rejo kediri bayu kok Maman tidak kocar rumah pelayu soko yang remaja. Mulai nganggo kampung gak sanjoyo, tak suun. Kocu besi kuning, karo pecah kuto soko yang. Kenap ini wong sopati sebunjuk, kuwi tanggung jawabku nanti. Pulau
waduh. Kok cocok waduh ya? Iya. Wes brodol lu sampun tuh makane mati. Wes mati ning teng paman asen bujung ora. Paman Ronggolue panjen wong sing sekti marang Dora. Kebasan dueling nyawa sewu. Nanging panjenengan nggih kudu eling lho Paman. Eling perkara apa eh? Paman sing Durorejo. Niku iso mati wonten satengahing paperangan mergo saka bodho sikune. Ya. Kanggo mentar wanita mentar sae. Uki kados siapa lho Paman. Yen Paman lho kaluwe sepisan maneh kula emoti. Kula sampean jawabke perkarane rampung lho Paman. Malah kapur aku kepengin jajal kaya ngopo sektine. Kodho pesikune lan aku kepengin sabila pati sedare kakang sing tunggulan dodo pesikune. Mulai saya ingin bacot kelaku yang nganti